Mara Gagi tuduhna. Tuduhna ngendi sing jenenge Kayugung susuhe angin. Wah, latialah. Uncung nganti gelung aku lagi weruh kandhamu iki. Kowe aja kumbi. Gawe guruku mapane. Ladalah. Yuang Tete Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Yen ora sisih panduluku iki adhiku sing tak dama-dama, adhiku sing tak tresnani kaya Yayi Rukmakala. Iya Kakang Rukmuka. Mlayu-mlayu dalewerang sing dadi keringetmu. Ana parigawe apa Yayi Rukmakala? Kakang Rukmuka. Piye Yayi? Wah, gawat Kakang. Alastrik Basara kang mapan ning lengkeng Gunung Candramuka ketekan bebaya. Aja ngawu-ngawu gawar. Sing mbok anggep bebaya kuwi piye? Sapa sing wani ganggu gawe mapan ning sajroning Alastrik Basara kene Yayi? Sawangen kae Kakang. Sawangen. Ana sajroning Alastrik Basara ana manungsa bondo wani bondo nekat wong gedhe dhuwur otote pating grantong paning ngobrak-ngobrak alas kayu cilik kayu gedhe dirungkati kabeh ora pilih-pilih. Kamangka Kakang yo ngerti dhewe yen to aku lan Kakang Rukmuka dina iki lagi keluwen. Wong kene wae lagi nandang susah lah kok wong kae bocah kae murang tata. Wani ngobrak-ngabrik alas kene wani nambah susah rasane atine awake dhewe. Yayi, piye Kang? Banjur kekasihe satriya kang mlebu rene mau sapa? Aku ya durung wanuh. Nitik saka busanane katone ya satriya. Lah yen satriya tek ora duweni tata krama, satriya tek ora duweni yuda negara. Wis mbuh Kang aku judhek pikiranku. Aku wis ana seminggu durung mangan, aku luwe Kang, aku luwe. Aku lapar Kang, lapar. Aku lagi mangan mau wae lawe nggur tewel. Lawi yo mangan tewel ngono kok. Aku karo mangan soto gobias. Kok soto gobias ki piye? Gobias lek golek iwake ning ndi ngono lho. Aja ngawur kowe. Ayo gek dipapak bocah mau kaya ngapa apa wujudane?
Apik tenan, Di. Apa iya, Kang? Wah. Aku engko bocah ki nek wis mati. Aku tak sing mangan pupune dhisik, Di. Pupune kewedhintahne yo jerone. Empal brewoke kaya ngopo. Dibabak, Kang. Dibabak. Hut. Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkoro gadanira mobat mabit bojleng iblis laknat padha cek-cekan kece wali kece sadat setan wali kobra Yayi adikku Yayi Rukmakala ana dawuhmu apa Kakang pranyata dewa isih adil karo awake dhewe Yayi kok Kakang Rukmuka isa kandha kaya mangkono nganggo dasar apa nganggo wewaton apa Kang buktine wis cetha ngegla kang tanpa warana nalikane ana ing alas trik Basara kene wis babar blas ora ana panganan ya kuwi wujuding kidang kang sarta menjangan nanging dewa malah kirim pangan sing wujude manungsa Yayi. Walah ya yen pancen kaya mangkono. Engka ditakoni sapa jenenge lan saka ngendi asale. Aku selak ora kuat ngempet luwe, Kang. Aku wis haus, Kang. Sabar luwih dhisik Yayi. Manungsa yen nitik saka busanamu kowe kuwi jejering satriya yen pancen satriya sapa kekasihmu lan saka ngendi pinangkamu dene kowe wanuh wani mlebu ana ing alas trik Basara kene apa kowe ora ngerti Apa kowe ora ngerti, apa kowe ora mudeng yen alas trik Basara kene kuwi mujudake alas pengalapan. Sapa wani mlebu metu mung kariaran. Edian. Suarane gumaleger nganti kaya gempa bumi iki. Suarane wis marem endah daginge ya, Kang. Mesti marake wareg. Aku yen mangan wis kelakon mangan bocah iki aku request teponge ya, Kang.
Tepong tok karo ginjele Kang. Torpedo. Pupu aja nganti keri pupu. Kowe mesti nek anggere ana sapi utawa pitik kok mesti sing mbok pilih pupune menungsa ki ya pupune. Wis dadi pakulinanku, Kang. Pakulinan piye? Aku ki nek arep nyerang wong ki sing tak candak mesti pupune dhisik ngono. Wong edian malah kan ngendi-ngendi ki. Satriya Jodipati Bratasena kang dadi kekasihku. Bratasena ya Bimasena, edian-edianan. Bali takon. Iki ana yaksa loro sak kembaran. Sapa sing dadi jenengmu Buta? Tobongke. Aku Kang Baureksa alas iki jenengku Ditya Kala Rukmuka dene iki adikku. Aku Rukmakala. Lah banjur kowe Bratasena nganti kedarang-darang tekan papan kene apa sing kok goleki? Apa sing kok upadi Bima? Aku mung mituhu dawe Durna guruku. Goleki wujuding kayugung susuing angin kang mapane ana ing kene. Minangka syarat sarana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi. Kang jarene mapane ana sajroning alas trik Basara kene. Mula yen pancen bener kowe sing Baureksa papan iki, mara gage tuduhna ngendi sing jenenge kayugung susuing angin. Wah, latialah. Uncung nganti gelung aku lagi weruh kandhamu iki. Kowe aja kumbi. Gawe guruku mapane ana ing kene. Wah, ladalah. Iya, lali aku. Kowe goleki apa mau? Kayugung susune sapa? Susuh blok. Kok sau-sau. Susuing angin mapane ana ing wadukku. Carane njupuk piye? Carane njupuk gampang. Carane njupuk metu tutukku, mlebu wetengku, ateges kowe tak pangan. Yo. Tinemune jebul kowe arep ngarah mangan marang Bratasena, ngarah mangan marang Bimasena. Karepmu kowe ngono arep mangan aku? Iya, ngono apa ora? Yen kowe arep mangan aku, mangano ning kewan cacing kae wae yen kepidak mesti molet apa meneh jalma manungsa. Panganen Bratasena. Yen pancen kepengin tak bobok wetengmu kowe. Iya. Tek malah kereng kene to, Kang. Piye? Kowe bangga? Ya aku bangga. Bagus Lena pangendamu klakon tak geget siung pangapit bialiaran kowe. Ganjur ilang nyawamu kowe. Wah, latihan. Hei! Hei! Wah! Wah, serep nyawamu kowe. Wah, latalah. Wah! Perange awake dhewe. Jan nggawa Prabawa tenan. Tarupe nganti pek. Nganti kaya wong wis duwe anak 5, pek.
Genah kancamu Kang. Hei! Wah! Oh, at! Wet! Wah! Wah! Wait! Fight! Betul. Weh! Mati weh! Matane lho. Sorry. Wong bola dhewe ya. Senengane menusuk dari belakang kamu. Cirolu ambruk gerutuk. Hei, ais. Oi. Mutiar kowe. Ha. Hei, motar. Wes, umbulke. Ha. Hi. Ha. Buat. Hei. Tendangan tanpa bayangan Jet Li. Jet Li, Majet. Aja nggo jurus Jet Li we, Kang. Enek sing dalang perang ngono terus. What? Wow! Minggir, Kang, minggir. Adine sing maju. Hor! Mutiar kowe. Hot. Ha. Hoi, hoi. Wah. Hei.
Rame men sing nonton kemurahan iki. Pak Lurah kula rokoke dereng, Pak. Sigra tandang risang bayu siwi ritungkul manembang anglir boyo kuntap
palogon laguning lekas lo kita linut ing kidung kadung kadereng amor ngun manah rahayu hayu ana tan agolong gumolong manadukara Hong ilahing sekaring bawana langgeng Bratasena ilang sipating raseksa jebule Bathara Indra lan Bathara Bayu Dewaku basaku katuru ya ngger Bratasena wis ulun tampa ora liwat pangestune ulun wae tampanana ya tak gegem dadi jejimat Bayu Dewaku sembahku katur pepadamu iya wis tak tampa Bratasena dene pangestuku wae tampanana Bayu Siwi tak bundi andayanana kasantosan usik kenang apa sababe Indra lan Bayu Dewaku memba dadi buta ngalas kawruhanana kulup marmane ulun sakloron memba dadi buta sak kembaran awit saka kena paukuman saka pukulun Bathara Guru satemah dadi yaksa kang mapan ana ing alas Trik Basara kene dene kenang apa kok ulun sakloron kena paukuman ora bakal ulun jlentrehke ana kene kulup nanging sing wigati aku ngaturke panuwun kang tanpa upama marang kowe Bratasena kang wis ngluwari panandhang ulun. Iya. Kinarya tandha tarima kasih ulun marang kita, ulun bakal paring bebungah marang jeneng sira Bratasena. Nanging luwih dhisik ulun bakal luwih takon marang jeneng kita Bratasena kenang apa? Jeneng kita kraya-raya mapan ana ing alas Trik Basara kene Bratasena. Indra Dewaku. Mundi dawuhe Durna guruku. Ya kuwi angupadi kayugung susuing angin. Kinarya sarat sarana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi. Ya ngilmu kasampurnaning urip. Ya jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngara. Bratasena piye? Sumurupa kayugung susuing angin kuwi mboya ana krana kabeh iku mung pasemon kulup merga kuwi amung pralampita lire kepiye jarwane mangkene kayu iku kayun iku tegese karep dene susuing angin kuwi napas kang teges urip cetane mangkene ngger saben-saben wong kudu anduweni karep kang gedhe nanging aja wegah ambudidaya kulup Bratasena
Sinukarta mrih tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada tiasilir wulan dadari dadi jarwane kaya mangkono iku Indradewaku pancen kaya mangkono Bratasena piye saka gedene panuwun ulun marang jeneng kita krana kita wis kuwawa ngluwari panandhang ulun kita bakal ndak paringi bebungah wujuding piandel sesupe Dwi Indra mani ing warih kang dayane yen Bratasena ambyur jero samudra ora bakal tumekaning pati amarga sesupe Dwi Indra mau bisa menehi daya kekuatan nalikane jeneng kita mapan ana ing banyu kulup ngaturake panuwun kang tanpa apa maring Indradewaku rehne remna kang dadi paningalmu meningna ciptamu kinarya panjinging sesupe Dwi Indra mani ing warih iki sabanjure ulun bakal nyuwun pamit bablas munggah marang kayangan semono aku Bratasena ulun uga bakal bablas marang kayangan ngestake dawuh Indra lan Bayadewaku muga-muga jantraning Bratasena kadidene sekar kang angambar arum satemah nyembuh gegayuane Bratasena sesupe Dwi Indra mani ing warih ulun nyuwun pamit Bratasena ulun nyuwun pamit Bratasena Samudra Minangkalbu Kancut gumregut manjing samudra tulya dreng wiraganya legawa banyu sumaputing wentis Gya hambacotake lampah risang Bratasena wauta kaya mangkono wis dumugi tepining samudra Minangkalbu dupi wis prapteng gisik sigra pinapak gedhening alun kang gulung gumulung